pesan ae yo Pak Hoben. Sing apa Mas Husben. Sepurane nek klerune apa salahe. Lawomi enak jane. Lawoe enak. Iki lho. Iki sambel iki aku ora doyan tapi Pak Hoben. Iki sambel apa aku ya ora Jawa, mesti iki kaya keju-keju ngono lho, wegah aku mbok kon mangan. Kok keleke sapa? Aja ngenyek wong, wegah aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Bertemu lagi di channel Dimas Sena, channel Jawa Senjawani. Terakhir Dor. Ayo. Terakhir awake dhewe ning apa jenenge? Neng hotel iki, bro. Ya jobe ora enak iki, ora enak gambaran. Semoga-moga ya, bro. Ya ora. Enak job meneh, ben iso ngajak mandor meneh. Tunganem ning ndi, Dor? Tunganem. Ya donga kuwi maksudnya cedak-cedak ya ora apa-apa, ado-ado ya ora apa-apa. Penting nek ado ki aja mok sedina. Lah, Wah, adu-adu ngono, sedina. terus nah. Boleh neh peyok silitku. Peyok perjalanan ora masalah peyok mlakune. Ya iya. Ya, hitungannya bro, muga-muga wedi ben untuk job meneh, ben iso jalan-jalan meneh, bro. Ya ora jalan-jalan mereka bro. Mereka jalan-jalan ki beda. Ya brother. Jalan sembrono. Sembrono. Ngomong anem. Ya, lo bakalan mau apa? Wis iki gawe konten dhisik ngewangi Strodeng, bro. Strodeng bakalan lagi nge-review panganan kene, bro. Soalnya neng swimming pool mau ternyata sampai jam berapa, Don? Jam 6, Bos. Ngirit. Ora, kolame renang bocor paling. Lah, jam 6 bocor mosok. Ya. Ya Mas Ucup. Nah, syutingnya. Akhirnya Mbaknya petok Mas Ucup, bro. Akhirnya petok Mas Ucup, bro. Petuk terus ki pokoke. Lah, iya. Jalur artis Jalur. sangat sempit. Iya, Bro. Iya, Nek. Kapan ono pra maksudnya? Stok gampang. Dino iki mulai. Telepon bojone, bro. Telepon nyokap. Nyokap muda. Wah, saya kalau pakai telepon sang istri. Mandor iki suami idaman lho, bro, selalu mengabari orang ya di rumah. Ya, Brandor. Iya. Timbang turu jobo. Terus ning ndi lek kok gendeng sing diketono cah? Girit paketan. Girit paketannya. Bali ya, Bos. Kan mau enak tamu Mas Ucup. Bayani iki lho. Semangate Sampai mulai, Bos. petok anu sang istri. Iya lah. Ah, bayani. Bro. Dipenakno lepek. Omah cus. Lambe, Bos. Kok yo ngono kok. Lho. Cus mulai, Dor. Ya, Ini cok. Ini krem ungu. Woi, Belum kyo enak. woi kasih iki anu dari iki mana? Kowe iki nek tuku sing apik sithik aja. Lah iki kurang apik piye, Dor? Umpamane kurang apik piye? Kowe lha lho wis kusem. Iya kusah. Wong jero lho panggone. Kesemen oleh jemur. Kok yo sepenting kaya senole kaya yo parake mendhuwur. Oke. Lah, ngono lho. Karepem. Lah, kira bidi. Oh, sampai kerja genku gitu. Wih. Eker sepot. Sport, bro. Seprot. Apa? Seprot. Seprot. Ala abang dah. Ya, apa tak kira kos. Ada bro, tapi ya apa gimana kayak Gracio yo. Saya Kasogi, saya Gracio. Anda Pak sopo iki? Hah? Iki wek udah apa tok mangali kabeh. Lah kuwi gede kuwi lho. Wow, sport. Iki Iki seprot di TK. lah iki momen gak gue sport ki ngapain, Dor? Aku gak betah. Masa iya? Iya. Kok bahasa nih menuk sithik sporotan. Seporotan kene iki Iya. koyo cah sekolah bos. Oh, Seporotan. Baju. Baju iki yo. Sampai tayumen lho. Perkara keringat. Mangane siap ora? Mangan apa? Ya kan dianu, dikei Mbak Nana mau. Ya siap. Dipeseno. Siap. Kan Enak, Bro. ngisi weteng kowe mulai. Enak perubahan ya namanya. Kata aja.
perubahan apa? Perubahan tidak dikasih menu. Oh, bangkrut bos, Iya. bangkrut. Piye? Lah kowe nek mbadok umpama seneng lho le sing enak. Ndel. Aku iki ngrenahno kowe kok malah mateni aku. Kowe yo gelem ae kok. Ya iya. Kowe lho. Aku lho pesen ku apa wingi? Aku pesen apa? Mie goreng karo Mie apa ya? taem. Karo kuwi. Apa? Karo Singgir. ayam crispy kremes. Mosok kubu. Yo, kowe lho pesen mie Jo. karo iwak kambing. Ngono ora mbok untal yo. Jen ning kono. Lah pedes sih, Ndar. Halo, Bro. Oh, pedes aku apa jenenge isu-isu bloke entar apa gara-gara apa jenenge pedesen asam lambung naik. Wes. Asam lambung naik, alasan kira masuk akal. Walah, pedesnya asam lambung, Ndar. Ya, Jalan. Kok walah. iki nek esuk iki pesen gebyokane kae lho. Nganu Sama Pak Bianto. kebiar. Lagi sempakku mbok piye gitu terusane? Woi, yo lali, Bos. Sempak ini nganggo iki. Iki pergo pekerjaan, Bro. Yo, brother. Profesional. Profesional. Itu koyo ngono, kok gak ngono kok ora tajak neh. Ning kamar mandi enek neh. Apa? Sikat teh. Kerjaan anyar-anyar. Lah, posikat sak jentiane kok. Lho, ora buku mulih. Lah, apa mah? Wis aku Anyar. bisnisku sendal ejo kok. Yo tapi kok sikat piring itu daripada tuku 14.000. Ya, ampun iki sesuk buka toko aku. Yo diapakno lho, kuwi pancen nonune dhewe lah. Iya. Sabune iki mbok plastik ora? Sabun apa? Apa nek sabun kau? Ki lho. Lah kuwi suntak lebok Lah kok malah enek-enek. Iki brakase lho ana duwe paling. Ora enek. Lho menawa kok pelanggane saurunge. Gak enek. Gak Blas enek. ora enek. Nah, aku yo ora carane nganggo piye. Lah kuwi mbok gawa kuwi. Ora, nek ombo tak nggo plasar pitik tenan. Wih, Nek ombo. nggo badan. Ora, maksudnya nggo tatakan kakine pitik Oh. ben ora dibuleni. Oke. Ini balik mandur. Apa golek pitik, Bro? Ya. Ora, kok Hah? ora. Kok? Ora pitik-pitikan saiki Oh, pitik yo sok nek enek luwe akeh. Lah, ngono lho. Oh, iki duduk karo Bro Mandor iki planning-e pengen bangun rumah. Ya, Mandor. Amin. Amin. Wis wis omah dhewe, ndek wis wis. Insano bojoku, Bos. Nah. Iki karepe nek omah dhewe kan penak, Ndur yo. Melok maratuwa ki yo enek penake ora enek penake. Wong ngene iki yo nek dicurhati ki asline yo terenyuh. Terenyuh. Tapi yo alon-alon penting lah. Di balik Mandor yang penuh tawa iki ada derita yang dia simpan. Oh, belum tahu kamu. Lah, Belum tahu. belum tahu Mandor ya. Tapi kan di bawah happy Mandor. Tapi kan ya, lah piye apa mbok pikir mumet yo bento kowe kok. Lah iya lah, kan di yo enek senenge yo enek sedih Ndor. Ya ora. Jenenge kehidupan. Yo Lah aku gelem cerita kayak nangis aku. Nangis lah. Nangis. Ora kuat. Ora kuat. Aku sempat tapi pediot iki. Coba aja ketolong healing iki. Iya ora? Apa? Biyen yo. Iya. Zaman-zamane cek bento. Iya, piye? Lah ngerti lah. Angger bengi mesti cangkrokan ning cepu, ning Iya, cepu, ning mesti. alun-alun. Iya mesti anu bro mumpung Mulai esok, mulai esok. mulai esuk kok esuk petik lu ki balik neh nongkrong neh Ndor ya. Bisa batuk embun-embunan nih, Mbak. Ya aku mus jaldu wiwit ya. Kok lagi men ulang-ulangan wong pong 5 ae bro cuman iki. Di jaman-jaman enom saiki ndek biyen yo. Apa dolan jam piro wae gak masalah saiki harus dibujuk yo. Duwe aturan, ora. Nah, Gowo. kate telu. Nah, Sendale ning jero. wis aman. Wes. Man kudu digaweni kabeh. Kok nek ambek aku Lah iki kok akeh aku karo kowe sing nggo gombale. lah piye kowe yo rambut-rambut kok. Aku tak lempet, Bos. Lah iya. Lah kemeja kowe yo ora tak nggo. Blas. Bah, sing nggo kono wae. Kemeja gambar pohon kelapa. Oh, kenapa? Gancuk. Lebaran kok pohon kelapa begini. Lah apa opo? Pecamu. Iya maksudnya iki kotak-kotak apa pohon kelapa. Lah terus nek petokan bojoku nganggo baju pohon beringin ra yo tukanan. Oh, nek mandor aku enak-enak, Bro. Paman iki ambek aku iki kudu ngono. Ya ora? Kudu piye? Ya paman iki sing enak-enak kok dadi nek roh karo manajer liyane iki awakmu ki, wah, yo manajer Dimas bayar. Dik lho, ngono lah. Oke. Karek Yo. sik bos tapi kuwi. Heh? Karek sik. Tuku dah. Tuku dah, Dik. Tuku dah. Sangobion selalu tak bawa. Sangobion. Oleh-oleh dari Dieng.
penduduk Dieng, terima kasih atas sangobionnya. Ya. Belum saya minum tapi soalnya saya darahnya itu stabil. Stabil. Aku mau beli dui. Lah wong dia kan darah rendah. Mas. Wong curhat das ngelu kayak sangobion. Lagi nek tak ombe jelasnya nguras getah aku. Kebeken. Lah yo. Kape mangan pora. Mangan. Lah kape mangan pora. Wis jupononya sote. Oke, ayo. Jupono yo main. Soalnya kita main dulu. Oke, persiapan awal demo. Lah kok gaya Apa? dobrak ya jal wani pora. Mbok kowe mah. Wani pora ya jal. Wani. Elah di. Pak. Ayo. Apa? Di. Loro. Ya. Wah, dor makane kene. Hoka bento. Ya, lho, ketoman ki, Pra. Iki jenenge hokben. Iki apa? Yo, Kayak segon ya. enek hoka bento iki jenenge. Yo. Bayane. Iki ketoman bento-bento ini, Pra. Aku tahu. Yo. Iya. Yo hoka bento. Enak. Betul. Iki ngantri pora. Apa nih? Iki nek tuku. Enggak, wis nyetok pemirsa. Oke. Nah, ini bakal direview hoka bento. Hokben ki Hoka bento mata. oh, alah. Kok ngeyer rek? Pemirsa, komeno. Hokben iki kepanjangan dari hoka bento. Wong iki lho terusane hokben kok Lah, hoka bento. Browsing. Browsing ada mau nek gak percaya. Kepanjangan dari hokben ngono saja. Wis to, browsing sik. Lewat endi? Heh? Lewat Google. Ya Google ya, masuk kalkulator. Wah, iso goblok iki lho, Bro. Dijablok dhewe. Email. Kok iso? Gmail. Aku bisa masuk Inggris iki lho. Oh, iki lho. Iki lho, hoka bento. Loh, kok aneh? Ngene piring iki. Apa? Situ. Slot. Enggak. Iki dolanan slot, Pak. Jenengan ciduk ngomong. Degake to. Aku lali Google ku ning ndi iki lho, Bos. Oh, Google kok ning ndi iki lho. Nah, Apa kepanjangan dari hoka band? Iya. Hoka band. wis hokben lho. Kepanjangan dari Apa kepanjangan dari hokben? Menurut Wikipedia, Hokben adalah jaringan restoran makanan cepat saji yang menyajikan makanan bergaya Jepang yang berbasis di Jakarta, Indonesia. Diwaca. Hokben nama baru dari hoka bento. Oh. Oke. Percaya? Saya Nah, makan cepat saji yang menyajikan makan bergaya Jepang dan berbasis Jakarta. Wes ayo, mangan. Yuk. Di review. Wis juga kene. Pemirsa niki lagi seneng kowe. Wis juga kene cedakno. Pangan iki piye ngono lho. Iya. Nah, diketokno. Ngene. Ini lah ya diketokno. Lah iki ketumplek iki kok malah kok lah. Tumplakan jablok yo wis. Nah. Oh, malah kok dikancing piring dampet. Nah. Ya, Bang. Ya, Bra. Iki aku gak seneng kok. Iki lho. Apa nih? Oh ya no. Iki apa jenenge wortel? Wortel. Saya kasih penuh sendok. Segene lemes. Iki kakan banyu apa kurang banyu? Jane iki masak ra godak. Lah iki lho lemas. Lemesan. Iya. Oh. Pan. Ngene pan. Ora nek caos, sambelku nek bengi ndi iki lho. Mampu pra? Yo empuh. Ora ketoke. Ambusek lah. Iya. Kuwi anu, Iki arek nek iki lho aku gak keju keju. iki. Kok keju tuh yang itu. Gak seneng aku. Padahal yo enak ora doyan. Obat, Bro. Karo sambel ae. Yes. Sambel semalam kita nikmati lagi. Nikmati lagi. Kok man ki apa ya? Dhewe iki doyan. Ya ora? Iyan, Ujur ruwet-ruwet. Mampu ora? gak ketoke. Pedes Semangan ini ngene iki ae. Sambel santai. pedes lho. Iki apa? Kuwi limpang limpung. Iki kok wingi kok pas ning Wonosobo. Apa? Tak kira nek makanan kok sosok mbok cokot malah tahu isi. Ya, Mbak yo. Ora. Iya no. Ora iki ora. Ora iki tak pikir. Batahe. Iso. Iso angel ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Baik lana fimarusak tanah bagi nanti Amin. Amin. Mandan teko ikra pirandan. Ikra telu mokel.
Iyo. Weh, Sampai sambil ki aku. enak cocok. Heeh. Wes. Wes, mangane. Sendok ini sendok kok ono begendor. Pernah sendok apa yo? Gak apa. Kentak iku ning kono. Ning di enggak sekono. Panganan enak pangan gurih itu. Lah segone entek iki. Kok Lah kok mampu piye? mbok iki mami ora ya? Mau ora. Mampu ra? Gak ketok ya. Iki lho. Aku yang ndesuk sarapan lah. Dono kan lho. Iki lho bas aku mangan sego iki. Segone seitik iwake gaudi. Lah iwake jek aku yo mbah eman. Lah tak nggo sarapan kok bengine. Nggo lawo. Ki jek sakmene iki lho gede. Tak kentole sapa? Cik. Ini mau ngedelok banget. Kamu ya subscribe kowe oh yo. Iya. Cek cek. Lah yo. Susah. Memang tuh. Pangan bang. Kowe nek bar syuting gak kesel. Hah? Gak kesel. Ya aku kesel pernah be. Nek aku ora. Nanti. Nek aku ki jenenge iki Nek kesel tak kei jopo. apa coba nih? Coba deh piye? Ya Allah ya Rabbi. Awak kesel pengen rabi. Masuk tenan wi. Maksud iya? Awak terus santai. Jajal lah we. Iya kan saiki wis rapi dicusno. Lah. Iya berak. Ya Allah ya Rabbi. Yo iki segone klemesen. Segera londat, Bro. Jadi tukang adane hoka-hoka bintul sapa jane? Komen lur. Dadi tukang masak hoka-hoka bintul kalau masak sego kok kelemesen. Apa tadi dirimu nonton Nah. apa? Delalah kowe sing tukang masak lur. Hmm. Go, rumangsa langsung komen ae. Hah? Ada ora cocok nek aku keju. Sambil. Ku sambil enak nek. Wes usah, lo tanjal. Yo cocok. Begini paling nek wong Jepang cocok. Aku nak panganan sing aneh-aneh gahal. Lho Pak, Centole anu ngeri yo. ngeri. Lah iki lho wireng. Nek Iran berarti gak anu. Gak Yuk. ciwin. Ora. Oke. Bojone lek ngan. Lho, lambe. Lambe iki bujat kita. Orang tahu diluruk masyarakat to iki. Lek ngene sapa nek? Wah lah, cedek-cedekan iki lho. Oh, ngono. Ki ya subscribe lho. Kan aku mbok marahi. Iki lho, Mbak. Mbak Nek. Mimin. Oh iya. Wah. Cuman kunci dia mbek mandor itu. Soalnya nek sini kan aku tinggal mae dong. Nang pasar. Nang omah mungkin nyetok mie wakil kan. Dolan mie kabeh lho. Tapi kacak mau makan, gawe mie telu nek telu yo 5. Ruangan bareng. Suatu agenda. Suatu keharusan. Go, nek. Go. Tau kono apa jenenge isu yo batur dhisik lah. Apa? Faisal turun nang omah. Ya kok wingi yang kerjane tak tinggal minggat. Yo jangan tinggal minggat nah. Kan iki yo di omah. Ora ketang. Lah saiki lho. Lho ngene. Eh, Ngenteni Faisal sampai Padang. iya. Lah bojoku lho mangkat kerja jam 8. Jam 8. Lah aku mulai nek jam 8 ra yo mok simpangan tok karo bojoku. Lah iya yo isu ora ketangku. Rada awan, Mbok. Apa jenenge kincang neh ngono ya, Pak? Iya. Tapi Mas Faisal kita langsung balik, Pak. Masuk yo. Enggak tau. Tujuan Semarang gitu. Langsung Semarang. Iya, yo kangen bojone Jojo. Kuwi ndekne lho, melok kene wis pirang dina kuwi mulai kok dieng. Yo ora mulai-mulai. Yo, Iya. sakno. Sana kurangnya, Bro. Yo banyak pengen dulu yo. Awalah, dadi sopir ya abot tenan. Dieng cepu. Cepu. Yo, Cepu. cepu. Dieng Semarang maune. Ya dia. Wonge ning omah. Langsung meluncur neh cepu. Semarang Cepu
Cepu Wonosobo. Wonosobo mulih neh mangkat Cilacap. Mripate iki malah sak gede-gede jempolan kok bar dientup tawon ndas. Ngare, Bro. Nah, pokoknya iki apa jenenge gawean apapun belum mandor lho. Saiki wis iso anu dhewe. Ndek biyen kae B, cak nyopir. Aku pengen nyopir ngene lah. Terus saiki ndek biyen kan aku bering. Lah ripon mergane penak ngene. Rasakno ben roh budine kuwi koyo opo. Sopir koyo kepiye? Haripon iki koyo kepiye? Kok jaran dor aku jane pengen iso nyopir pang. Wah, mau tak aja. Nyopir iki gampang. Nyopir iki Maksudnya nek jarmeno enek wong jaro-jaro. Kuwi sopir rak dhewe maju kan lumayan. jaro. Heeh. Iku nyowo, Dok. Iki nggo nyawa ndak nggo brongkangan. Yo ora, kowe iki gue langsung mau jaro. Yo awal-awalan cilik-cilik galon. Iya, senggake lho, maksudku tujuanku ke depan lho. Yo langsung mau jaro ae, galon-galon dhisik koyo alun nak yo, pedak. Alun, alun. Lu pedak alun kok stempet. Pak, anu bro sakjane mandor ki tak omong ku lho, apa jenenge iki buka galonan. Kene buyune kan apa jenenge galonane kan nganggur, ya ora ibarate kana. Arepku aku buka toko, golek toko. Tak kon jalan kok mandor iki mereka ben ngomong kok tak iseni LPG, tak iseni gas. Liyane, yo karek mandore lah. Ngono wis mumet pikire yo butuhanan tak prenah. Kan mandor lah ngono. Kena wayah aku OTW kok kene iki yo warungnya tutup lah. Ya. Ojo plinga-plingo sae. Yo apa ora aku yang Masuk, Bas. Kata-katane iki masuk ae. mau apa jenenge ndek ben asline iki planning ramah, Bro. Mulai pikirane ora pas sampe alun ya. Alun iki dulure dhewe iki. Jenenge mau mergawe cak. Hah? Kita tuh apa jenenge iki bisnis iki kejam. Nah, kowe kejam karo dulur ora. Lho, lah nek kowe nuruti sultan ya modar kowe. Ya ora. Lun. Ya ampun, iki batene jancuk rano. Sandang panganku pentak. Ya ora. Mas yo walaupun awake dhewe ibaratnya dikenal wong dhewe, urung tentu awake dhewe tuku ngene wong tuku ngene dhewe urung tentu. Apa iki awak-awakan jenenge mau dodolan. Ya ora. Ora sak Aku gantek. Aku ora gantek. Digone iki lho telek. Pesone lempok. Kang be. Gopen. Pesan-pesan gopen. Kayak pesan gopen iki. Gopen iki ya? Oh, iya. Terus untuk menjablok laplep gopen yo cek ikan. Pesan ae yo Pak Hoben. Sing apa Mas Husben. Sepurane nek klerune apa salahe. Lawomi enak jane. Lawoe enak. Iki lho. Iki sambel iki aku ora doyan tapi Pak Hoben. Iki sambel apa aku ya ora Jawa, mesti iki koyo keju-keju ngono lho, wegah aku mbok kon mangan. Kok keleke sapa? Aja ngenyek wong, wegah aku. Kok Keleke mandek. pesan karo Pak Hoben lho. Heeh. Sego nem iki kurang atos sithik. Sego kok mblenyek ini iki aku wegah. Sego kok lemes. Ora tak entekno niki lho, mau basir. Karo lalapane iki nek iso aja wortel tok Pak Hoben. Lah apa? Dong landing apa dong jati ngono lho. Aku ngrasakno kok gregeten ae. Bar jablok biduran. Lah. Untung kok ora tuku dhewe panganane. Lah iya. Koweke kae krusoting. Iya ki lho ki ngono apa jenenge mungkin kelo kesam. Wis gak dikeki menu. Iya. Keluh kesah syuting Hari ini. Maksudnya yo bukane pengen cerongoan apa pengen apa lho. Iki karo ning Dieng tapi penak ning Dieng tenan. Nek soal panganan. Soal panganan karo tempat turu penak ning kene. Soal iya paling kuwi. Iya. Tempat turu tak nggone kae sing penak mangane yo karek aku leh ngono paling. Iya. Menurut memakan semalam itu habis nggak tahu itu kena berapa juta itu.
Nek pesen ki lho bos cerongan tenan. Saenek-eneke buntal. Ranjingan klo. Klo, nasi, beef, donat to. Pemirsane iki. Iki apa iki? Iki enek iki lho. Iki pesenane bose. Aku badokan apa ya ora roh lho. Nasi apa kowe? Cedekno. Nasi beef es. Iya, beef es domba. Iki badokan apa? Ora diuntal. Untal ya. Mbok untal wirang glintir. Ya iya pedes sih, Bro. Pedes banget, Bro. Oh ya terus yo wis lah aku bakar maneh. Yo boleh kok mondo aku corong. Aku kenal kowe kok iso malah. Entak ya akeh terus gak dikek menu. Entak akeh ki mau awan mangan ora le pesen, Bos. Iya. Tenang. Lanjutku aku njaluk menu. Mbak, menunya mana? Oh, udah Mas, sudah saya pesenin. Dilalah pesennya karo apa? Karo kangkung. Tempe, tahu, sambel. Tapi enak nasi siji. Makanan laut ku lho. Kerang, yo. Kerang. Terus apa? Udang. Karo gebecot lur. Jancuk kaget aku. Ya, ya ngono kuwi lah. Sebate sing paling enak dhewe nomor sapa iki? Iya, masalah permakanan. Los. Penak klepe sapa? Penak krepe bojone Ladin. Sapa? Mbak Yasmin. Yasmin. Mangan los, imbah los. Imbah los. Penting ora go mulih. Lah. Heeh. Aku maning kono tenan. Tujuh. Di bojo. Berapa? Gurami. Iga Nek. karo Babat. cumi ka lho ya. Cumi apa kae? Cumi apa jenenge? Cumi caos hitam. Caos hitam. Babat. Ya semoga-moga apa jenenge iso dijak meneh, Bro. Makane aja corokongan, mah. Ketoke lancar apa ora? Ya. Ketok iki pas syuting anu iki dino iki ketoke lancar iki. Iya, Aku sing gak seneng iki nganu iki mesti. Apa? Iki hotel mulai sesuk ditelepon. Mas, mangkat neh. Di Cikande. Aku gregetan kuwi. Lah nggih blok kok nyelehno bokong. Budal deh. Bojoku iki urung sampe tajak dolan iki wis. Dipuk-puk paling. Lik. Urung sempet ngajak dolan yang cepu. Dik, Terus makan. Mas mangkat. Iya karo mencucu. Ya ora ngenteni sesuk, ora ngenteni apa. Ora ngenteni sesuk. Oh, sore. Sore OTW. Ya ora apa-apa rezeki to. Lah ora lah apa mulai bere. Iya jenenge apa awak dhewe ning kene ya ora ngenteni karwane. Asline iki nganu. Apa? Jaga tangga iki kurang blak-blakan. Wih. Iya. Nek iya nek ora lho. Nek sekali iya ki kontrak 10 tahun lho piro ngono lho. Iya. Iya lah. Jadi niki ben bergelut dengan nganu artis-artis lainnya. Iya, maksudnya ki ben ora usah mulai ngono lho. Ora usah wira-wiri mulai. Kok tukang syutinge lu ki ora usah mulai ngono. Tukang syuting kan ya ora mulai, Bro ya. Mau wis muter-muter ae. Mbok kelilingi Indonesia apa yo. Iki sementara Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ibu dia pun Jawa Tengah. Ya engko ana cepu awak dhewe gak iso ndi-ndi. Ncepun Pak Montor. Iya, tapi gak iso ndi-ndi kene. Ngapa? Ning cepu. Penak di luar kota niki lho. Iya. Iya, Bro. Tapi ning kene yo ora ning ndi kok. Lebar syuting mlebu kandang. Iya ora? Lah syutinge bare jam piro? Lah namane syutinge bare jam piro, Bro? Umpamane jam-jam wingi lho sore jane mari udan. Keras tapi bos yo. Dunia peratisan keras. Keras. Ojo gime-gime sing delok koyo Luna Maya, Jutari, Soimah. Sing sebut kok sing kena kuwi. Lho, lah sapa bos? Lah sing eling yo kuwi ya. Lah kan kok kena kuwi, lah sing liyane ngono lho. Sapa kok liyane? Yo Sule. Ya kayak Pak Sule kuwi. Kuwi tenan, syuting lho, jam mana? Ning Dieng. Mulai jam 5 esuk, padahal teko jam 3. 5 esuk wis kudune rapi, beratus. Budal. Sampai jam 12 bengi cuk syuting. Sesuk makan teh jam 5 neh. 5 neh. Ora enak ate jam 8. Harian kantor kok jam 8 lemah. Lemah. 5 esuk. Iya, dadi bener-bener wis dicek. Kayak awake cek. Wis yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.